Gumulung ngrempak para dawa reka giri rangono gawe gelar kalah dalah nadyan umure durung sepira ning wis ketok gagah pideksa Gatotkaca ya Siwan Kartomarma luhur abasa aku iki pepundhenmu pancene aku kudune basa ning babagan iki tak jabel basaku merga iki perkarane Prabu Mandura karo pepundhenku Pendha nanging Kurawa malah melu cawe-cawe mula aku ora perlu basa keparat pancen dasar kepara nyata Kurawa babagan iki kudu melu cawe-cawe kowe wae Gatotkaca bayi wingi sore mundur aja melu-melu perkara iki sing kudune mundur malah Kurawa ora gelem mundur kelakon tak babadi wadya balamu wah ngemping lara genjah pati wani karo aku apamu sing tau dene maju janah tiban tanganku pecah siramu bangga utayoni Odar Good night.
kadang Ojo itu Kaca yo idian ora basa rasa berubasa apik podar Lengeng. Wah. Bubar maut sang Yaning Sata Kurawa.
Wah, Gatotkaca najan isih nom tandang gawe ning edap-edapi. Wah, pancen sing jenengane anak Sena najan isih nom ning tandange gegilani. Nek aku nek kon tumandang kaya anak Sena wis ora kuat napasku. Wah. Dadak digeweke napas perbuatan. Dara Burisrawa piye? Perkara iki mengko ndak bladrah tekan ngendi-ngendi. Kurawa wis bubar maut. Mula kena tak pringgakke becik. Ayo adimu si Permadi kon ngalah wae mergo Mbok Badra kuwi calon garwaku. Mbok Badra dadi bojone Burisrawa wae. Mesti bakal tak muktekke mergo ora suwe meneh aku bakal jumeneng nata hambawani negoring Mandaraka ning beda karo nek oleh Permadi diwengku karo Permadi. Permadi iki ming bocah klambrangan kere. Ora ming Permadi Pandhawa ya bocah klambrangan. Sesuk nek Mbok Badra diwengku karo Permadi uripe mesti bakal rekoso. Mula kowe ngalao ngelingono nek bapakmu Pandhu ki saiki wis ora ana. Ayo endah-endah nek bapakmu Pandhu ki wong tengeng ngangeng-ngangeng. Mula anak-anak ya kere klebu Permadi ki ora bakal kelakon jangkeme. Halo, Koko Prabu. Waduh, Koko Prabu. Waduh. Aduh. Waduh. Prabu, napa bakale kula gagal rabi? Kula malah diajar kali Werkudara. Prabu. Nuwun pengayoman larak tenan to. Burisrawa, kowe iki calon manten. Rasah melu glut mundura. Werkudara tak trajange dhewe. Waduh. Werkudara, Dene. Lain bumi barat. Budara, kok dadi kowe malah ngajar karo Burisrawa iki piye? Ben. Wah, aku ngerti. Anane kowe ora sarujuk yen Permadi dhaup karo Bratajaya. Ya mergo saka karepmu Bratajaya arep tok dhaupke karo Burisrawa. Nganti kowe wani gawe larane Bukundi. Wis ayo, saiki sing tuwa do tuwa. Kowe nglabuhi Burisrawa aku ndombani Permadi. Wah, dudu karepe dhewe. Kowe wani nantang karo aku jle urip.
Jle urip Werkudara, jle urip untapke nyamu rasakan sumbarida siramu. Koko Prabu. Piye. Wah, lah rame tenan ngono kok. Wah. Siap. Woi. Werkudara kok ora apa-apa iki? Ayo. Antem meneh. Koko Prabu, Werkudara seren dhisik. Sri Baladewa Narpati Tuwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnani romring Dyah Banon Cinawi Yayi Resna aja tok pisah Werkudara tak gandhole negara. Wah, ojo dipisah. Aku ra wedi karo Baladewa Kakang. Yo aduh. Yo nganggo nyikut barang apa? Keju. Koko Prabu, mbok inggih sampun. Werkudara wis. Koko Prabu, kula aturi sareh. Perkawis menika mboten cekap namung kangge gejegan kados mekaten. Werkudara ya sing sabar. Oh. Kakang Kakrasana mbok ya sing sabar wis saya tuwa ki aja gampang nesu aku ora seneng yen babakan iki malah dienggo ajanging pasulayan Kakang. Ya wis saiki piye karo Kresna? Koko Prabu kados atur kula ngajeng tiyang palakrama menika mesinipun ingkang wenang murba inggih ingkang ngawaki. Lah sakmenika rahin menika sampun wonten Bratajaya monggo kula aturi ndangu piyambak Koko Prabu. Yo
Brataja. Apa Kakang? Nek kowe kepengin mukti milya temanten saka Mandaraka, kowe diwengku Burisrawa mesti bakal mulya. Nek kowe diwengku karo Werkudara. Mbok yo tak omong sik aku Werkudara. Wah, ora ngerti kok. Nek kowe milih Permadi, mesti bakal rekoso mung dadi keserakat. Yo meneh jejeg tungkak. Wis Werkudara wis. Sing sabar Bratajaya. Apa Kakang enggal matura dhewe marang Koko Prabu? Iya. Kakang Prabu Baladewa. Nggih. Babakan iki aku ora pilih-pilih. Nanging waton padha bisa minangkani sing dadi beban aku. Ya kuwi ingkang bakat dadi jatuh kramaku Kakang. Yo, kowe duwe bebana utawa pepanggil apa? Gage matura. Kakang, antaraning Burisrawa lan Permadi kudu bisa mujuti ya kuwi. Wujuding rerengganing kayangan antaraning ya kuwi. Kayu klepu Dewandaru, debok masak lan sak panunggalane. Uga kudu nganggo srah-srahan kebon danu pancal panggung cacah 140. Banjur temanten kakung kudu nitih kereta kencana kang ditarik kuda asirah yaksa dikusiri Dewa Bagus lan sing dadi cucuk lampah kudu wujuding wanara seta ingkang bisa mbeksa. Lan jroning pahargyan kudu diring nganggo gamelan Lokananta. Kakang, aku ora pilih-pilih nanging sapa wae. Sapa wae sing bisa mujuti kuwi kabeh. Ya kuwi ingkang bakal wenang mengku garwa marang Bratajaya Kakang. Wanodya-utama ngambararum sang kusuma lelewane milangoni yen ngandika ismunya geget ladi. Koko Prabu sampun midhanget piyambak dhateng aturipun ingkang rayipun Bratajaya. Bilih Bratajaya gadah pepanggil utawi bebana Koko Prabu. Yo, Bratajaya. Apa Kakang? Dadipun Kakang uga kudu minangkani. Mongko iki aku ki kadangmu tuwa. Aku wis matur yen aku ora bakal pilih-pilih. Nanging sapa wae yen bisa mujuti kuwi kabeh. Ya kuwi ingkang bakal wenang mengku garwa marang Bratajaya Kakang. Yo wis. Yen ngono mengko piye carane tak sembadani? Ngono uga aku. Wah, aku uga bakal minangkani lan mujuti bebanane. Iya, Werkudara, inggih Koko Prabu. Yen ngaten menika naminipun sampun adil. Koko Prabu nggih minangkani Werkudara ugi badhe minangkani menapa ing dados panggilipun diajeng Bratajaya. Pramila monggo anggenipun sami badhe minangkani mugi-mugi saged kasembadan. Koko Prabu nyuwun dawuh.
Kados pundi Koko Prabu? Kadosipun menika wau pepanggihan kalian Diajeng Bratajaya. Kula ajeng nyaket niku lingsem kula niku. Mergawa kula bithu-bithu bar diajar kali Werkudara. Brisa. Tiramune jebul ora gampang ngayunake Bratajaya merga. Adhiku lara ireng njaluk bebana. Mongko bebanane abot. Waduh. Lajeng menapa ingkang dados bebananipun Prabu? Priya sapa wae yen bisa mujuti rerenggane kayangan kayata kayu klepu Dewandaru, Debok Mas lan sapanunggalane uga kudu nganggo srasran. Kebon Danu Pancal panggung cacah 140. Wah, 140. Kadhasaran niku Prabu. Ya banjur temanten kakung kudu nitih kreta kencana kang ditarik kuda Asirah Yaksa dikusiri karo Dewa Bagus. Lan sing dadi cucuk lampah kudu wujude Wanara Seta ingkang bisa mbeksa. Lan jroning pahargyan kudu diring nganggo gamelan Lokananta. Lah, kuwi lak ya abot. Kuwi abot to. Tangeh lamun kelakone. Waduh. Kok abot sanget menika. Aduh, aku ra sida tau iki. Ora bakal lakon dhawuh. Ya, pancen angel lan aku percaya kowe ora bakal iso mujuti. Nanging pancen ku tresna tenan karo adhiku Bratajaya. Tak wenehi cara piye gelem ora? Inggih lajeng caranipun pripun Prabu? Carane ngenterana wancine tengah wengi manjingana ing patenggane Bratajaya. Colongen wae adhiku lara ireng. Nggih nyuwun pamit Koko Prabu. Mong arep rabi wae kok digawe angel tak colonge Bratajaya. Andra ingkang Andra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrek Naweraras renaning triya Andra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrek
mawe raras renaning driya remeng remu soroting wang pertangga pati imawan seta ana wengi anggan ning hadoko nam pekanggu sreping sarira jagat sena piye ngger nggonmu nanjihake marang anak Prabu Baladewa lan apa ana dawuh saka anak Prabu Kresna Werkudara. Iya Yayi, apa kang dadi dawuh Kaka Prabu Sena? Inggih Kang Mas, ingkang Rayi Permadi ugi nyadong dawuh menapa pancen wonten bebana saking temanten putri Kang Mas. Wah, kanyata abot nggone Permadi bakal dhaup karo lara ireng nalika mau aku sawetara sulaya rembug karo Baladewa kakangku. Nanging banjur dipisah karo Kresna kakangku lan Bratajaya tumuli matur yen to nyuwun bebana sapa wae bisa mujuti ya priya kuwi kang wenang mengku garwa Bratajaya. Nanging abot bebanane. Jagat Sena wis saklumrayen manten putri duwe penjaluk. Banjur apa ingkang dadi bebanane ngger? Wah, Bratajaya njaluk bebana antarane temanten lanang kudu bisa mujuti rerengganing kayangan kayata kayu klepu Dewa Daru, Tebog Mas lan sak panunggalane. Uga kudu nganggo serah-serahan kebudanu pancal panggung cacah 140. Banjur temanten kakung kudu nitih kreta kencana kang ditarik kuda sirah yaksa dikusiri karo Dewa Bagus.
lan sing dadi cucuk lampah kudu wujude Wanara Seta sing isa mbeksa. Wah, lan jroning margyan kudu diringi nganggo gamelan Lokananta. Kuwi sing dadi bebanane. Wah, abot kurang bejani Permadi urung dauk. Mulat mara Sang Harjuna esmunya kamanungsan kasrepan ding kae mungso duh Kanjeng Ibu tetelo aurat sanget ingkang dados bebananipun yen makaten menapa prayoginipun kawurungna kemawon kula boten siyos dhaup kalian Bratajaya boten dados menapa Ibu. Nger Pandhawa 5 kuwi ngibarate kaya dene ndok sak petarangan. Kuwi wis dadi patembayane siji rekasa kabeh melu rekasa. Semono uga mulya uga dirasake bareng-bareng. Lan uga Pandhawa 5 kuwi kaya dene driji 5 nek megar merdika nek gegem sentosa tegese manunggal dadi siji ya Ngger. Permadi aja semelang. Kadang-kadangmu Pandhawa mesti bakal bantu Permadi. Wah, Permadi aja cengeng. Aku sedulurmu tuwa mesti wae ora negake. Mesti melu bantu. Nek kowe jingeng malah mengko dadi kendhungane padha melu budidaya. Permadi kabeh iki pancen dadi pacoban tumrap sira. Nanging yen bisa ngliwati pacoban mesti wae mengko malah bakal manggih mulya. Kang saka iku Werkudara. Aja wedi kangelan ewang-ewang ana adimu Permadi nggone goleki bebana ya Ngger. Ya aku saguh. Nanging banjur neng ndi ngone goleki bebana mau. Werkudara kreta kencana kang tinarik kuda asirah yaksa kuwi tak kira mapan ana ing negara Singlapura. Kowe wae ya Ngger. Kowe wae Werkudara golek ana kraton Singgla ngampila kreta kencana ya Ngger. Ayo tak golekane pangestumu tak suwun njaluk pamit. Wayah Gatotkaca ugi nyadong dawuh. Putuku cah bagus Ngger Gatotkaca. Wonten dawuh. Sing ngerti marang kebu ndanu pancal panggung ya mung Anuman. Mula putuku Ngger kowe wae supaya lumarep sowan ana ngersane wakmu ing Kendali Sada ya Ngger. Inggih ngestoaken dawuh. Yen ngaten nyuwun pamit. Lah nyuwun tambahing pangestu Eyang. Kula lajeng kados pundi Bu? Permadi kabeh wis padha sak piyantu marang sira. Nanging sira uga kudu rumagang karya nganti marang Kakang Semar supaya nglarapake sowan ana ing kayangan Suralaya nyuwun ngambil rengganing kayangan ya Ngger. Inggih ngestoaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu Ibu apa dene Koko Prabu Baladewa. Sing ati-ati ya Ngger.
Saya dalu raras apyara sorot lintang kangku padhap titi sonya Madya Rati lumrang gandaning puspita karanggean putyanira sang dijawara ngrangan lira swaraning madu pranta manungsung sarining embang ana tanggis Ripada
Surping Sang Hyang Arka gumantos sing dalu. Dening radri dening wonten kacarita amung Sang Hyang Pertanggapati jumedul saking Brangwetan. Najan kalingan mega lan gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dupi wis tata sing kamancan diwasaning nawa kawusa wancine gara-gara Sukramangkara tumbak mendo tete kalapa sumawar cita anggara rekata Buddha Maesara Spati mintuna eka twi tricatura panca sab-sabta hasta astana wadasa gara-gara sayekti gara-gara amung kinarya ngurmati jumedlera perpatpura kawan catur ing samya gegojegan rehne nuyon-nuyon sampun ngangge ayak jalu mampang mila punakawan denya medal mijil tlatah tirta kencana kancane kurang siji gawe kelong rasane ngati sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe sing sayo sing rukun jalan
jalak-jalak ijo Alhamdulillah. Wancine setengah main truk, wancine goro-goro. Wancine setengah main gong, wancine gara-gara. Gara-gara. Wah, bareng awake dhewe noleh mburi gong. Heeh. Coba sawangan kae. Wah, jan nyenengke sing sepuh-sepuh ya isih kepareng padha lenggah. Heeh. Ya sajake padha nggatekke karo lakone. Ning pancen awake dhewe salut karo penonton utawa para warga sing lenggah ana ing sak kiwa tengen iki Gombang. Wah, dan karo limbukan ya tetep do seneng, karo rembug karo lakon ya tetep do ngremenke. Ya, mula ya bener sing dadi ngendikane Pak Haji nek ngersake lakon Partakrama iki ya. Ning aku pancen ya nganu kok truk piye? Pancen salut karo Bagong. Ya to, Gong? Salut ing ngatasé awake dhewe wong aku Petruk karo Bagong iki tanpa nganggo latihan. Tanpa. Mongko lek ku gawe naskah ya lagi 2 dina kepungkur. 2 dina kepungkur. Mongko gaweanku iki pirang-pirang ning nyatane bareng file tak kirim karo Bagong langsung dipelajari. Langsung. Ming tak naik contoh link kene iki prologe engko nyontoh iki persis le. Oh, nyatane ya dadi wah pancen ya luar biasa kowe le. Sah otomatis ya ngono iki. Otomatis piye? Otomatis. Ning ya pancen nganu kok. Elok aku pancen ya gumun karo sampeyan. Kelebihanmu utawa wah jan kemajuanmu pancen ya pesat temenanan. Aku ora kok jeneng piye-piye ning aku yakin sesuk anakku Bagong utawa Gading ki 2026 wah saya ngrembaka saya laris kowe sesuk le. Amin amin ya rabbal alamin. Ya mula nek Gading laris ki sesuk ya reng ya heeh iso dienggo ngiyup awake dhewe sak kanca jumbuh karo sing dadi pengendikane
almarhum bapakmu Gong. Biyen nalika almarhum Pak Seno kuwi pas ulang tahun kuwi ngendika disekseni karo kanca-kanca, ayo anakku Gading digulawentah bareng-bareng. Wong sesuk upama Gading kuwi dadi dalang kondang ngono ya iso dienggo ngiyup kanca-kanca warga laras. Amin, amin. Nyatane saiki ya setapak demi setapak. Nyatane saiki 2020 iki wah saiki teletak-teletik, saiki kene ya ngresake Gading, kono ngresake Gading. Aku lahir batin ora apa-apa le, aku ning mburi layar wae, tukang gaweke naskah, tukang gaweke lakon, tukang gaweke ringan wis lahir batin ora apa-apa. Wong nyatane sing jenenge Bagong utawa Gading kuwi ya lahir cepet lagi seneng mayang wis langsung olah opah. Langsung oleh opah. Iya. Olah opah iki mau olah opah. Pancen tak balik ben rada lucu. Oh lah ya. Heeh. Ing tenan kok wong nyatane Gading iki begitu metu sepisanan langsung sing transfer pirang-pirang kuwi semata-mata dienggo nyengkuyung, dienggo bombong, dienggo mecut, dienggo nyeblak kowe. Mula ya aja banjur puas nek oleh pangalembono ning pamecut utawa kritik kuwi dadekno pamecutmu. Iya, Iki ya matur nuwun Gong Kang Gareng. Iki awak dhewe kejaba ngahargya tasyakuran pernikahan Mbak Nuri karo Mas Wahyu ning kanugrahan tumrap awak dhewe. Merga iki awak dhewe dirawuhi pepunden dalang. Sapa truk iki makne gedhe saka Boyolali. Sapa panjenengane Ki Sri Susila Tengkleng. Nah, kowe nek arep ngerti kae sing ngangge tembang imbangono katresnanku. Nah, mula dienggo nyaosi pakurmatan panjenengane Mas Tengkleng kok tale setuju tale. Wes setuju idola. Ah iya, adoh-adoh rawuh saka Boyolali. Biasane ki malam Minggu rawuh kok apa malam Minggu ki ngasta kok saiki pas nganggur ya terus nusul karo putune utawa karo ponakane karo adine lanang. Mriki Mas Tengkleng tindak mriki ya. Ya. Ora disepoti wah, sepo-sepo disepoti mengko mlaku malah tekan ngendi-ngendi mengko. Nah. Wah, jan Seranyono babar pisan jan dirawuhi karo pepunden dalang. Wah, jan pipone sae niku. Kok kowe kok suwe-suwe ketularan sing ngendang to le urung-urung wis. Karane srawung ya ana terus ya dadi ketularan. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjang. Kiraka Mas Tengkleng Susila. Nggih, Kenjang Mas. Waduh, kula wau teng Yogya dolan-dolan ngoten lho. Lah nggih. Niki wau jane pripun kok panjenengan kok saged dugi mriki niku critane pripun niki wau? Niki wau kula niku mubeng-mubeng teng Yogya. Nggih. Golek napa? Terus nggih Karaokenan. Golek Mas Keswan, golek rondo. Napa Keswan sing ngendang niku wonten urusan kali sampean? Golek Mas Keswan niku lho. Terus di Sherlock ngoten niku. Nggih. Teko mriki. Monggo nggih rada mlebu dalane nggih ning ya. Nggih, nek mboten napa-napa kula niku seneng kalih Mas Gading iso mayang. Mugi-mugi Mas Gading saged laris kados wargi Allahumma. Amin. Amin. Donga kula mandi Mas Gading. Nggih. Amin. Beda karo dongane sing Nggih, niku pun mboten bakal mandi. Nika ndongake awak dhewe ora mandi kok ndongake. Oh, nggih. Pripun panjenengan nak mresani perkembangane purunane pripun? Niku pesat. Pripun? Dados pesat. Nggih. Nembe 2 tahunan to niku. Nggih, pokoke Sekitar 2 tahun. Pokoke bibar almarhum sedo nika. Nggih, bar sedo nika terus Mas Gading ajar-ajar terus akhirnya tak semak terus ning anu saya meningkat. Mugi-mugi mangke saged laris kados suwargi lan ngungkuli suwargi Allahumma Amin. Nggih. Napa-napa niku saka sithik. Lah nggih, Ampun ngoyak viral tapi kaya ondo nika lho munggah sithik. kaya wong menek wit kambil nika. Mboko sepapah ngeten niku to. Mengke teko pucung dalang niku nek pun 20 tahun kuwi wagi cara-carane yo berkibar. Nggih, kuwi le dirungokke le. Nggih. Nggih, aja terus kesusu pacaran wae. Ora ya aku. Nggih to, cocok to Pak Dik? Nggih, kula nu dalang yo 40 tahun kok ngoten. Nggih. Nyonto ki Mbahmu Petruk iki lho. Kowe kuwi aku ki yo nyonto karo makne gedhe Boyolali kae kok ya. Nggih, leres nggih.
Waduh niku warga laras wijek do wah ganteng-ganteng kabeh sing kaku. Niki mawon bengi niki sing izin 6 merga sing biasane ngendang niku nggih mayang dhewe wong ya kanca-kanca warga laras niku ya sebagian besar nggih madeg dadi dalan. Nggih, kula ngertos iki nggih. Nggih. Lah niku sing ngendang niku sambat niku wae. Sambat pripun? Tangane kan do bucik-bucik ngono. Nggih. Mengke nek nggo anu nggo demok ayu, kojur kasap. Ambok menapa lek kasar niku mergo ora nggo demok ayu, mergo nggo demok liyane barang ya iso to ya. Tetep kasap. Tangane ngono iki mlenyek-mlenyek. Terus malah engko tinggalono. Yo aku sing ngono kuwi. Nggih. Oh, seneng kowe anggere anu ngono kuwi. Oh, sampeyan nganu kok kleru kok, Mas. Pripun? Klerune niki wau panjenengan tekan nggen panggung dugi lokasi kok langsung njujug nyerang gendang. Ha to Le? Kesalahan kok. Kesalahan besar niku. Kula wau limbuhan pun enten mriki. Wong limbukan pun ten mriki to. Lisa enten kalih Tatin enten mriki niku kula pun enten mriki nonton. Panjenengan lek rawuh nggih nonton niki wau. Aku meneng bae kok arep roh aku arep nonton wayang kok tak nikmati kok. Oh. Nggih. Berarti nyimak wonten Jawi. Nggih, dadi enten mriku kursi mriku. Nggih. Dadi tengok-tengok wonten mriku. Ning kula meneng mawon. Nggih, nggih. Berarti panjenengan mau saking dalem rada nuwun sewu rada luwih terus lingguh dengan kursi pamrih ben melu suguhan ngoten. Nggih. Ya ora kok ya. Leres jenengan. Nuwun sewu Mas. Nggih, pripun? Masukan dingge purunane Gading Mas. Nggih. Mas Gading pemasukan nadyan panjenengan niku Jogja mengke sosok dolan ning Solo dadi nambah ilmu dari Solo ngaten nggih didolani anu dalang-dalang Solo sing sinten kemawon mengke tindak mriku mesti marai mesti ngoten teng kula mriki kula warai sak saged kula mengke tengene Pak Purba tengene sinten pun monggo sing isih tangan Mas Bayu Haji ya mengke srawung Solo dados kados wargi dados ya Solo leres Jogja ngoten nggih dados pun enten Yogyakarta mengke ya kaya swargi iso teko Jawa Timur diputi-puti ngoten to Mas kaya kula ki ngetan ki sing tak srawungi mboten ming dalang sinden barang tak srawungi ya Pak nggih. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.